Hei, omah ngene. Utuh. Anu, Aku kira di omah. ning yo ngono. Omah. Banyak cerah. Waalaikumsalam. Sahurnya aku ada. Eh? Pokoknya dolan ki lho udah mulai. Aku nang kantor sing baik, ngono ya. Kan kenal anakku suwi to. Ya, terus oh rumah. Ceritane piye kok? Oh, mau gedek deh, Ruk. Ceritane piye cerita le? Kowe jauh mah. Wis lek iso basa ya aja basa, lek iso ya basa biasa ae. Sik to, lek ada wong muni kan coba tak ya. Jadi yang muni. Malah keturunan kepek lho. Lah mari dulur wedok to le. Iki di omah karena tak gadekne. Lagi budal ning kene stagi ya sedene dol kok nambahi. Kayak terus saiki kerja ning Kalimantan. Saiki arep golek kos. Oh, saiki ngene le ya. Sampeyan ora usah kos-kos, arek anakku iki ya arep kerja, iya to? Nggih. Ya kowe ya ning omahku ae ora usah ngekos. Engko lek aku enek repote gawean, rewang ngono. Ngono ya le ya. Dan Nyapa? aku ngomong ngono ki setuju apa ora awakmu? Bocah ki rasa golek kos ning mae dhewe. Bantu-bantu aku lek pas aku pas repot repot ngarit, apa repot ora duwe kayu, ngono piye le? Iya. Lek kira aku sombong tak kon ngono. Ya setuju, ngono ya le. Iya. Iya. Paremu ya. Iya. Sing penting ora gampang tersinggung, ya le, ora gampang nesunan. Ya lek enek salah iki saling memaafkan, cari solusi sing baik, ngono ya le. Apa meneh lek wong tuwek kaya aku lho le akeh salahe timbang benere ya. Nggih. Ya ngono ae timbangane sampean golek kos, bingung-bingung. Sampean wis ning nggonku ae. Engko lek aku repot ngarit, wis pokoke repot apa ae, bantu beneran. Mergo iki ya anakku kan belajar kerja ning kota. Ya muga-muga dhek sukses, apa sing dadi karepe ke iso tercapai karena Allah ya le. Awake yo aja nangis to le. Ngono ae kok. Ya ora apa-apa, yo nangis ora apa-apa kok. Ya sing penting semangat tenan nang kerja ya le. Lah kowe kok iso ning Kalimantan ra kerasan iki kerjamu apa to le? Kowe teng Kalimantan pendangu, Mbak. Apa ning alas ngono? Nggih teng sawit. Oh lah ayak wajahmu ki yo ireng banget le kaya anakku maksudnya ngono. Kalimantan panas. Ora lho, maksud iki kok pagak ngelokne atau jenenge ngono. Aku iki ra ngelokne timbang kowe tak lemputi ya. Engko didelokne Iya jaluk dilem. Ngene maksudku lek enak wong liya. Lah kae lho, anak ireng ngono ning ngelem adek ganteng putih. Aku riyo bohong to le.
Yo aja emosi to nang. Yo ora tak lek cah bagus, bocah ganteng senajan ireng. Ya tidak irengnya. Halo, bocah ganteng, bocah bagus, senajan ireng enggak apa-apa kan palinge Allah. Soalnya gelem ngelem ngono lho. Lah piye to le dilem salah. Aku muni salah. Wis ngono kuwi. Ora apa-apa le, ora apa-apa. Cara arep kokon dilem. Heeh. Iki ngono. Ora le, aku Mas yo enek emosiku, yo enek apiku lho. Ora mungkin kok apa meneh iki anake wong liya lho, Le. Aja bandingne karo anake kan beda. Dadi apa le? Aja seujone elek-elek ra baik lho, Le. Ah, aja ngono kuwi lho. Aja rapi le. Astagfirullahaladzim le. Mamakmu ki wis ora demen wong lanang, wis ora demen bojo le. Aja kok ngono kuwi seujon ngono ki elek. Piye, Dek? Aja rapi le yo. Ora demen bojo le. Kowe iki seujon elek-elek ya cah bagus. Nangge. Masih kowe gedhi karepe ki aku seneng nyang kowe, endak le. Lah iya. Ora ndek rasa demen wong Yo, lanang piye? pisan. Ya Allah, sebetulnya le kowe le. Tak tinggal lunga iki. Piye? Rabi. Ora le, ora. Aku sik sayang karo anakku daripada bojo le. Bojo udah dipanggil Allah ora usah cari lagi. Aku ki Ojo. wanita gemati le. Tinggal Ojo. mati ki ra cari pengganti ngono lho. Aku lho rungokno kowe Oh, alah, iki. Ya joko sia-sia lho anakku nyapo to. Aku lek golek ningon ram iso kok kaplok ki aku tekono lek tau ngaplok. Aja ngono ki to le. Lho. Aja aku ra ikhlas lah anakku siksa ngono kuwi. Berani ya, Teng ya? Yo. Aja dipindho maneh yo le. Yo. Nggih. Aku lho sing ngingoni ra tau lo ngaplok, ra tau ngeplak. Wes. Ora yo kapan lho. Ora tau le aku tenan. Sak jahat aku ki mantek ngaplok ya. Aja seuson elek-elek. Ora. Aku ki wedi lho, Le. Kan malaikat itu selalu mencatat, Allah melihat. Besoknya diundang ning akhirat apa sing diperbuat. Apa peh anakku lunga ki terus aku rabi. Astagfirullahaladzim, Le. Aja seuson elek-elek, Le. Jan elek banget seusonmu ya. Ndak apa-apa tapi wis bene. Allah Maha tahu kok. Aja rapi lho. Oh, ora le ora. Kowe kerja aja mikir wong tuamu. Titen ora lek kasih rabi aku. Ora yo le ora. Wong Jawa kae. Kowe ke. Heeh. Yo rene karo Ora, Cina tak ireng ngono. Ya kowe iki Jawa nyatu le. Ora saka omongno Jawa kowe iki wong Jawa. Aku iki ra ngelokne yo wong tuwa iki wis ngene iki ya. Lah lek wong nang kaya apa yo wis ngene iki. Iya ta? Lek wong nang yo ngene-ngene iki ya. Heeh. Nyapa lek ireng gamone ireng ora trimo iki sakjane nyapa. Lah aku lho yo ireng. Tapi nyapa kowe kok ora gelem ngomongne aku ireng aku ora nesu lho. Ora. Piye? Ya rapi piye jane? Lha yo omongno to. Muni kon meneng kon muni piye to? Ya wis muni yo, karepmu muni apa karo kowe? Gini yo. Gini. Anu. Guys, omah ning omahku ae. Ya karo awi mak kowe tulung jogonen ngono maksudnya. Iya. Lah iya, Iya. omah yo ngene iki. Iya. Maksudmu nyang iki Ya layak. anu to, aku kan mbok titipne iki maksudmu ki ngono. Ya ora. Aja ngono kuwi ya Le, aku ora sambok titipne iki. Aku ki wong tuwa iso jaga diri. Lah sing ngomong nom ya sapa? Lah iya lek wong wis tuwa iso jaga diri ki aja mbok titipne kecuali bocah sik TK titip-titipno ngono lho. Aku man krungu lho Le kowe omong-omongan ning endi mang jare aku arep kok titipne aja. Pasrahno ae karo Gusti Allah. Muga-muga mamakmu wis tuwek, rajin ibadah, ora kokean tola. Ki yo aja seuson rabi-rabi barang ngono kuwi. Aku lho Le wanita gemati tenan, ora samar Le aku arep rabi. Tenan yo. Aja seuson elek-elek cah bagus. Kerja sing tenanan, aja nyamarne wong tuamu ya. Sing sausun ki sapa? Ya sampean kan ngomong aja rabi, ngono lho Le. Aja rabi ngono mang kowe wis kuwatir aku rabi. Aja rabi nah. Lah ora ki lho Le, aja kuwatir kuwi kowe kerja ning kono ben kerasan maksudku ngono. Yo Niat wes golek lek ro. foto, ya. Wes dolan-dolan karep-karepku ngono lek ro. Mesti. Lah iya. Ya tapi yo ora Ora ngono lho gelem Le. dijogo lho. Lek aku ora sambok jaga tapi lek aku repot bantunen Oke, ya. oke. Bantu nyambut gawe, bantu kerja ngono lho Le ya. Ya wis ngono ya. Wis ora usah ngekos kowe bayar. Hati-hati tapi. Sosok iki wonge kelalen madang iki sosok lali. Heeh. Iya sok kuwi kaya. Ditelingne. Lek masak-masak gosong ngono to karepmu ki nyadune Yo. yo. Mula biyen nggih tau aku. Piye? Wayah luwe-luwe boleh mancing malah basane cetem.
Ra cetok. Yo maaf to Le, lek cetane cetok tapi kok eling nang wedhusku timbang nang awakmu ki ape salah. Jare Hati-hati apa? wae ini. Ora apa-apa lek lali yo Le yo. Nggih, Mbak. Cuma maafno ora apa. Tapi lek kedean cetem wuh. Parah. Ora tuh jare cetem. yo mbur ora rasane kok. Iya. Lek kowe puron kowe. Heh? Kowe puron. Yo lek iki ra gelem makane awake cilik kan lek kon mangan milih-milih dek ora semua makanan gelem. Lah piye iku lek kon mangan timek gelem iki malah. Lah ya bener to lek kon milih-milih mosok lek dipakani sing kok ayo arep pekan jurang Iya, juga. Wes sakar cowok-cowok yang di rumah. Yo, cepat-cepat. Kene yo kene lho sini. Nyapa ra ocal. Omong-omongan karo lek topo. Apa jare omongne? Yo kowe pengen ngomong apa kok? Sembarang. Enggak. Yo ora ono lek dhek ra iso iki. Lah kok bisu. Iya soke. Lah kowe lek sirmu ngomong apa nang aku? Wis yo ngomong apa sirmu? Kok kowe sampe keplantang-plantang omahmu kok gadekne kok dol. Kowe pengenmu piye kan yo ngomong. Taren aku ki piye? Biyen Kok mbah sih? piye? Bode. Iya. Kepelit sembarang. Bode. Dikeke omah ning kene kerja yo serabutan ngopo. Terus enek sinawannya Kalimantan ra ndek sangu. Timbangane aku utang omah ki tak gadekne omongane. Oh Kalimantan itu tagi ya ki istilahnya tak kon nambah. Sik, kowe iki ning Kalimantan lho kerjamu apa? Buruh sawit ning ngalas. Ki ora berhasil apa ora dibayar apa entek kok ge apa ngono? Nggih, berhasil, Mbak. Ki terus duwe nyandi. Wangsul niki di mriki mare. Ndak duwe iki lho nang endi? Lek adol omah lek kerja lho kok ge apa? Ge budal teng Kalimantan niku. Iya, kok sampe lek kerja mestine kan oleh duwe, ora sampe kowe iki adol omah. Lah kok malah omahmu kok dol kowe iki tas kerja. Mbak. Apa? DLC. Astagfirullahaladzim lele. Apa? LC. LC ki apa? Mbak, LC sing pulen Astagfirullahaladzim le, layak-layak tapi kowe lek nunut ning omahku ya le. Lek kowe perbuatanmu sing ngono-ngono ki aku ora tanggung jawab lho le. Aku ndak suka lek bocah ngono-ngono kuwi ya. Nggih. Layak le kowe lunga omahmu kok dol gayamu ngono kuwi to. Ngono ki perbuatan maksiat le. Uripmu sesat, gendang tobat, kowe iki saurunge sekarat ya. Nggih, Mbak. Kowe oleh nunut ning omahku ora sah kos, ora sah bayar, tapi kowe ndang tobat ya. Nggih, Mbak. Kok iso ngono-ngono kok tukoni omahmu sampe kok dol geri dadi apa lho uripmu ya? Nggih. Sing wis ya wis. Sing durung aja sampe kumat ngono neh ya. Nggih, Mbak. Nyambut gawe sing apik, Nggih. rajin ibadah, Nggih. eling karo Gusti Allah. Nggih. Marahi wong mati ki ora semayanan ya. Nggih. Kok iso nukoni LC ki apa to? Sih surga dunia. Surga donya ki contone apa ae lho aku ora ngerti. DLC. Kenikmatan duniawi. Contone apa? LC. Oh, kowe iki karo ngene barake. Hai, maksude. Hai. Layak le, lek duitmu entek omahmu kok dol, tandanganmu mek ngono. Sing wis yo le. Sing urung aja sampe kumat maneh. Ya ndang tobat tenan yo. Nggih. Tenan janji. Nggih, nggih. Yo, lek janji yo ora apa-apa. Yo, wis ke terus lo dolan nomor koncone. Yo. Salam lho, kowe kok yo salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iki lho, Mak. Omahe sing kok kirimne duit aku kae. Tak tukokne omah. Ya alhamdulillah le, sampean kok yo Jawa. Alhamdulillah. Masih mamaku ki tukang merantau, duit tak titipne anak, tak kirimne anak yo alhamdulillah pengertian ya Allah. Alhamdulillah banget. Kene anakku kok wis ngerti, tuku omah soal elek ra apa-apa, besok lek ndek duitne dibangun sing luwih apik. Ya toh, sing penting ki enek sing ngiyu, ora selalu nunut. Enek sing turu penak, sing penting ki megahe gampang. So lek paring rezeki keneh gawe sing apik. Oke. Ki terus kok gitu kok apa ae Anu iki karo tak tukokne sawah. Alhamdulillah. Kok Jawa temen to le. Kowe aku bersyukur alhamdulillah. Duwe anak sing pengertian, duwe anak sing Jawa. Alhamdulillah ya Allah. Amin. Diparingi anak sing soleh, pinter, baik hati. Alhamdulillah ya Allah. Aku tak balik sik, anu, salah pisan. Beh,
Kopernya digawe jero. Oh iya, wis suwun ya. Ya. Kok leren dhisik to, Le? Ngapa leren dhisik? Ngapun ya ngenten kok. Wis ya ini ae to, Dak. Sapa iki jenenge iki? Kok lali aku? Cokmut to kowe iki. Oh iya. Cokmut. Jenenge bencok tapi cah imut. Makasih ya, Le. Nyapa to kok ora leren dhisik? Ngapun sonten ngoten kok. Nyapa kok kesusu ki? Nggih boten napa-napa. Ini acara apa ngono? Boten enten. Oh, ya wis matur suwun banget, Le ya. Nggih, sami-sami. Suwun, heeh. Ayo, nggih. Ya. Piye, Mak? Langsung ndelok sawahe. Lah kowe kesel apa ora? Lah aku ngono manut aku ora ndek kesel Aku kok, Le. sing kuat iki. Ya wis ayo, lek kok dudone sawahe ya ayo lah. Ayo. Nek kok ana ketok. Guys, nanti gue aku mau nyoba. Terus ini aku ngarang. Ora mikir. Enak lagi. Lah iki martabak ibu iki. Bos. Rumah kelapa itu. Ini lho. Jadi yo. Panganan ae. Justru itu aku butuh panganan awakku kayak lemu. Ora tau lemu. Iya piye lho. Oleh ceto, pikirane panganan iki wae rada gedhi lemu titik. Tengku sing gede. Yo, baru sore iku sing gedhi. Ya, Oke. maton, Bos. Seto. Aku ki anu info iki, Bang. Iya. Apa? Kaya anu kembar tapi tak seiras ngono. Lah, upin-ipin. Nah, ya mirip-mirip tapi anu kok Afrika. Anu ya cok nyebut ngono lho. Aku ki lek nyebut iki rada ye ngono lho aku ki. Tenan. Jenenge ati kakang tenan. Ya, nah. Seto. Jare. Jenenge mangki. Oh. Sik tak aku ki mikir lho anu-anu rite. Torang. Torang. Toren. Yo ku lho. Wong ndi? Kuwi ki yo tak critani. Iya. Cak anu ki tau ning ngene. Heeh. Jarak iku ngedol omahe ki budal. Loh. Arep budal rantai nek ngedol ngomah. Wis jenenge butuh duit iki yo piye lho. Wis paling ora ya golek utang-utangan yang utang ngono ora kena. Ora mikirne, kene ora mikirne utang-utangan ya to. Iya sih, tapi ki yo ki wong tuane piye? Dhe wong tua apa ora? Ndak paham aku lek kuwi. Dale muni ngono. Lek tak kira ki mulih ke Afrika kono lho wong iki. Lah bae iki nek sik ning Indonesia. Ning Kalimantan lho. Lah. Kerja apa ngono? Empuh jare mepe awak. Oh, alah paling anu karyawanku ke apa? Aku ndek karyawan nek aku kono ndek lahan sawit. Alah. Iki jane tangi orang turu. Piye lho? Patut turu kemiringan jungkir walik. Yo. Ngetan ngulon. Aku ngene, ayang nek Alah ya utekmu ning dhuwur. Lho ning kene ora duwe omah reko-reko nek kono duwe lahan ki. Piye lho iki? sik to. Lah. Sik to nek. Kono iki nglumpukne dhuwit sik ngono. Iki kowe rencana mbangun omah iki arepan. Ngono lho. Yo piye nyatu sik enake ngene kok yo tinteni ngono ae kok. Tak dongakne Lancar rezekine ngene. Kok lancar pokoke dhuwit ngopi. ngono ae. Ya, Wis oke. ngono ae. Wis ngene iki. Jadi bocahmu. Jerekmu sapa mau? Toket. Toren. Oh, toren. Angel men bocah iki jane jenenge. Nyatu kaya jenenge nyapu kok jenenge gentong ngono ae to. Lah kowe kok perlu lek lemuran. Mbah. Yo ngayal lho, Bos. Gue lek serpeh satu handsome. Anu kae.
Apa? Luki. Sopo? Kok Luki? Apa? Piye sidane? Sing sapa toren mah. Ya apa? Nanti parane. Gune mbok ditumpu lek ora salah. Oh, alah wis survei ngono to. Ora ono. Iya, jadi arep arep turu ngene mbok ditumpu. Ah berarti turu awor karo anu. Sapa? Jelitang. Iya lah, yo makane kuwi adik kakangku. Kok kek ning kamare wis Ndak ora oleh sing anu negatif ora. tapi ora roh piye. Ora oleh sing usen. Ale turu yo ora roh piye. kayang kali. Wis ndak roh. Ojo padane karo kowe. Wis ndang ngono kan kok. Yo ayo karo kowe. Ya, Weh. lah aku seru raine. Sing ngurung-ngurung sapa? Aku jare tapi Lah, kan iya. aku butuh pengetahuan lho. Aku kok lek rono ge Lah ora aku tuh ngerti. guru e. Alah, ayo wis to, ora ada gean. Alah. Sebelah dulu. Ya. Aku wis ngene guys. Ngapa Boyo. kesel? Alah njak gendang ngene. Bek.